Oke guys, kayak tamu elek oke. Loh. Oke, sapa? Re. Sapa re? Elek-elek oke tamu. Elek-elek olo-olo niki nggih tamu. Kok Kalimantan ada niki pinten, Mas? 11. Oh, ya wes. Ki anake sana. Pak Delok. Pak kaya ngene anake kok bagus men ya. Kowe iki lha aku ijen. Ngapa? Nang prang-prang jam tak parani kok malah Salahmu lek mau ngomong jam 3 aku teko kono. teko mah jam 4. Alah Pak jam 4 lah teko omah. Cuma 3 Bar ngoko bertanggapan apa ya? bareng lonte. Sik engko sik wis diwawancari Karya. Waduh nggo sik ya. Oke. Ya. Ke atas. Yuk. Halo. Ya Allah Gusti. Ayo dong. Cek maca iki lho. Jen tenan. Piye iki? Ki opo iki sik dulu. Stop dulu. Sik. Ayo kameraku. Lah kok yang kamera? Kayak kamera. Gak apa-apa ke kamera YouTube kok. Aku yo bangkret. Dadine. Lho kok ngene piye? Ki mulai dandan awur-awuran Nek cepet omah tetan. ganteng nek kene Lho, dadi cantik. Pak Isa. Au. Wedi aku. Cantik po. Ndi kebayaku. Yo. Aja. Ki kok bunyi ki nyapa lho. Nyapa bener dandane. Sik. Wes sipatenono yan gede sing ki. Kita ngono lho. Wis aku Selak salit. Iya, oh itu asale. Wis lah, aduh. Ayo Pak Guru. Nggih. Nggih Pak Guru. Ini Pak Guru. Nggih, Bu Manung. Ya aku sampean konten, Pak. Iki salak-salak. Nah, ngono lho Pak maksudnya iki. Wis jam 3 Piye aku piye? Enggak iso kuwi. Aku bingung ya ane iki mah mumet aku. Mumet nyapa Pak, rasa Pak, mumet. Baudin. Wong iki mumet kae ro. Sinden. Yo, nek wong ayu mumet. Jadi gini ya teman-teman ya. Selamat malam, Selamat selamat menyaksikan video cuplikan dari Kebaya Nusantara dan Manohara The Real Sinden Balap Caruban, Medion, Ngawi dan sekitarnya pokoknya Jawa Timur lah ya. Jadi kita malam ini berada di Saradan. galerinya Mbak Manohara atau Mas Gubuk. Zain. Gubuk. Gitu ya. Jadi kemarin itu beliaunya datang ke Galeri Kebaya Nusantara di Blitar itu menunggu saya. Nah. Sekarang giliran Kamu tak suruh nunggu. Enggak ya begitu ya. Ya gak apa-apa lah. Belajar ini pengen-penginane Mbak ngono iki. Heeh. Terus yo ki tamune gendruwo. Sing di apa sing diparani demit ngono iki padha cok. Gendruwo. Ternyata kita itu gendruwo, Pak. Nah, ternyata kita itu kuntilanak. Nah, ternyata kita itu sama-sama didemit. Makasih ya Mbak, pesananku sudah dijadikan. Iya. Dan Kebaya Nusantara gitu. Langsung tak jajal gitu. Jordis gitu. Kanggo besane apik kok ngene. Tapi mau skroso. Gimana? Wonge balas dendam cah. Timbul. Jadi wong niku pun kroso di jalan. Gitu. Gitu tanggapan kita iki arep dibalas dendam. Ora Mas, ki mau kita telepon tak WA ora dibalesi. Baru tak balesi apa? Ini aku ketiduran sendiri ngono neng tol. Aduh. Nah, terus tapi ada bedanya. Di Galeri Kebaya Nusantara, beliaunya bawa jajan sendiri. Iya, Nah, dong. kita apa? Kok krungu suara potek-potek. Suara piring. Bari ki mak emsek. Iya. Makanya aku tak salin sik, lah kopi ya. Ya wes terus. Pokoknya makasih banyak. Iya. Gak tau guys lho. Digo besan ya apik kaya ngene lho. Iya gak pengen to guys. Harganya murah meriah, berkualitas lho. Justice. Di mana Galeri Kebaya Nusantara? Kebaya Nusantara adalah made in dari Makassari Labels. Iki asline gede lho, gitu lho. Buka, Pak, buka, Pak. Tulung. Iki asline gede kok ambine buka. Madhuri. Buka, Pak. Ini aslinya itu
Bobo sik tangane sampean nyamuk kok ndredeg. Guyutan ta? Jadi kayak gini, ini Nah. kayak gini, tangan kamu Mbak. Kayak gini, Nah, segini. nah, Masih oplok-oplok ya. masih oplok-oplok. Oh, Letra yo proses. khusus untuk ibu-ibu sayang. Jadi standar ibu-ibu pisan itu adalah seperti ini, LD 120 atau XXL. Jadi kalau misalkan nanti untuk dipakai LD 90, 100 itu masih Bisa aman. dikecilkan. Jadi bisa dikecilkan. Mbak Manohara ini pinter loh ya. Untuk nyekeng, untuk dilucuri itu bisa rapi, bisa singset kayak gini. Tapi nanti juga nggak kelihatan kayak gini. Enggak. Nggak kelihatan kayak gini. Enggak Tapi dong. nanti di bagian sini, Dari sini, samping. dikecilkan, Nah. dikecilkan. Jadinya Wah, kudu pinter. Eman klambi apik-apik nah nyilik sembarangan ya, mohon maaf ya. Level dong. kayak gini. Majuin kebaya Nusantara. Ya kita itu berdua sama-sama ada demit. Online-nya setiap malam. Makasih ya Bu Bos. Makasih ya. Ibu Oke, Juragan. sama-sama Bu Bos. Sama-sama. Aku tak nemokne anakku. Kak. Mbak, Yudi. Di Neo to. Darene sik. Dan cepet. Lah ya darene yo wedi karo kowe untukmu ompong lah. Nah, nggih. Kok untune mboten wonten niku nggih wedi. Heh. Darene cepet. Darene iki njaluk apa? Klambi. Lah wong kirene kok serangga klambi. Lali kok aku celana nggawa. Lah makane mak didite mak. Pet klambi apa kowe? Sembarang kaos ah. Ki. Mbak ora aku sama dia meneng kota Solo. Aja memalukan aku. Gelek tak geleki ngono. Apa tak klambene iki sik? Iki lho. Iki lho mak, Ya tak klambene iki. Meneng iki lho. Ndi? Iki lho mak. Ndak to mak. Iya nya nang klamben. Wis to ndak lho. Lah terus klambiku ki ngono iki kok kaosku. Masa aku ngene. Gendeng ora to. Ndang. Aku bakal jadi benci. Kasine ben tambah. Aku ben nambah bateh banci. Heeh. Saya tak latihan ngonjak. Nah, iki lho mak. Ya iki. Iya. Iya. Iki lho jane. Nah. Iki lho karo mak dipilihne iki lho. Iki lho jane. Kuwi. Kok gak ngene iki lho. Nak tak kuwi ya iki. Apa dress? Iki tangklekan ki. Astagfirullahaladzim. Aduh. Iki lho. Iki lho. Iki. Aku mus celana no iki. Yo, ora kepat cara ibu. Golek kaos, Mak. Kaos iki lho. Mak. Iki lho Mak kaos dawa iki lho. Apa iki lho? Pink iki lho, Mak. Ora. Ndak. Nang selak. Cepet iki lho, Mak. Pink iki lho, Mak. Nah, kuwi apik. PD sing ndi? Nah, iki lho. Nah. Iki yo kaos ki PD sing ndi kok. Malah metu bling-bling. Kok enak guyu. Wes tau. Yo kuwi lho. Lah lah lho. Sik, tinggo sik. Tinggo kek. Sumpah iki kowe kok kena banet lho. Ora. Iya lho iki. Ora. Anggo iki ya rong pantes ya nek susune. Gak. Real Manohara Sinden kena PL gara-gara membuli aku. Gak. Kayak Ance. Iya iya. Kayak Mak Ance. Aku yang ini ta. Aku aja cepra. Bapakku. Aduh saya cepra tak jarene. Apik lho, lho. Sampai aku tukang dekor terus sampai malam. Mau bunganya apa, Mbak? Ijalan-jalan daster karo bojomu kok. Ya Allah.
Aku lek wis kene gak demen karo bojoku. Astagfirullahaladzim. Aku malah demen mbek anak buahku no. Mau bunga apa mbak? Patut sana ya. Ada promo terbaru loh mbak. Spesial. Nanti pakai bergula yang luar biasa sama tambah lorong gate-nya itu cerminnya tuh nggak cermin biasa loh mbak. Iya. Cermin kristal. Iya, seret. Seret. Ya. Wes ala gua lah enggak usah. Wes iki Kilo, kaos kilo, wis to. Astagfirullahaladzim. Wis tandang kok. Kuwi kaos mini. Ini kita India. Kuwi biyen aku kurung nggih kuwi. Tapi kok kayak serpet. Amin. Nek Kalimantan iki digawe to. Engko kan ceritane ngene, kowe kan disaweri wong-wong. Aku dhewe nggo nguri. Kurang ajar sampe saweri banci terus aku nggo iki. Dikira aku gak iso. Duwe anak kaya ngono, Mak. Ya Allah, Mak Sawi lombok-lombok benci. Nah, itu lah. Lah. Astagfirullahaladzim. Kan main anak lanang tenanan gak seneng kok. Kurang berwarna. Aku lho padahal jadi anake laki bisa mesti kenekne meneh. Belajar nih. Belajar nih. Kurang lho Mak. Di banci iki kurang. Bisa meneh banci. Mak gue tak batuk-batuk. Aduh ya Allah Gusti. Anakan kok kaya ngono. Anane Mak, sing mbok kan di Mak. Aja kuwi sik to. Ngono wae to. To. Sing kalau Mak. Aku kapane To. Bu Yo sik di to Mak kae. Sing dito. Kae. Mbok latno lho. Ora. Mbok ijol kono lho. Wis ta ora. Sing anu domblek Meneng kene ta? kok. Gak. Meneng kene, sik. Iki goceki Bu, goceki. Tak golek deh meneng kok. Sampai nangis, Mbak. Astagfirullahaladzim. Endi ya? Anak kok kaya ngono ya. Apa warnane? To, Mak. Iki klambine wayahan ki ngudukne iki trae iki. sing gak digawe lho rasaku kok kono. Lah wong di salin. Iki ki nganu lho, apa ki jenenge? Salin kaya aku lho kuwi. Iki klambi nganu kok, klambi apa ki jenenge? Obrokan ngene iki lho. Perjuangan. Perjuangan. Lah aku awan ngene iki yen tak cepakne kursi njaba. Pengen dawa ya iki enek. Oh, kalau sing anu kalau Ndi Bu? Apa? Pasane sih, Bu. Pokoknya ra oleh ki rahasia ya, Bu ya. Gocek gini. Tapi sing bener lho, maksudnya klambi lanang. Iki yo klambi bener. Ya. Nah, dipakai. Astagfirullah. Ya. Ya. Ndang to dijajal sik menawa nyaman kok. Lah iki salahmu wis ora koyo ngene kok jare ndelok kaos ki dienggo. Nek mbok tawani Wes mau. to. Aku mau ora nggo klambi mbok tawani. Tapi kan iso ngene. Kendi tangane ndi? Lah kuwi to. Iso nganggo Iya. Ya Allah. Kowe iki lho koyo ngene rekosane kok ya demen ngono lho. pantes ya. Enak kok gori kaya cewek iki. Kaya gengge ondoran. Enak kok gori kaya cewek. Astagfirullah. Sandal iki lho. Nah, sandal manten mancang. Yo pantes ya. Awas kepecok. Mbak, Wis rusak tak dare. beda temu di. Aja nakal. Mangkal. Tengah nuni kok toto. Wis rusak sandale arep tak lem. Teng simpang 5. Simpang 5, Mas. Kok roh simpang 5 ki sembarang sapa? Bunderan simpang Oh, iya. 5. Teng kidul nduk sepi. Enten niku namo tukang becak. Tukang becak iki sawe ngenyang.
Jadi sepian. Wes dah gege. Pinten 3 apa 5? Hanya milio. Untuk telu malah ngutang kabeh. Oh, Iki milio sing ndi? Iki ora tenan sing mau kae. Iki sing larang-larang iki Sing lho. mau salah iki lho wis. Iki yo larang. Enggak iki wae. Ke kremes ke yo larang. Kuwi apik. Aku nek goreng gak patut. Wis tak jajalan sik. Iku gede. Gak. Apa iki? L apa? Iki lho M. Jajalan sing apik. Yo kuwi ae wis. Iki lho apik. Yo. Ya apa, Mak? Gak sedo kayak kuwi. Gara ini dadi. Kan ana bal. Ngono kok guri kok sing karepe dikira cewek to. Heeh. Betul. Ya persis e. Rambutnya ya rebondingan. Asli mah ini. Kayak Ance ya. Kayak Mak Ance. Tuh. Makanya belajar. Jajal oren iki lho Pak apik, Pak. Oren lho apik. Lho, oren lho jajal sik apik. Lho, apik wi lanang banget wi ora. Piro ta tinggung. Gak tau dinggo larang wi lek tuku sik. Iki pas kalau mau dadi lanang ya. Enggak. Ya wis dadi wedok. Ya wi wedok asine. Iki asli wedok. Heeh. Kaos wi wedok kabeh. Ya gandeng putih. Oh ya wis karek kowe. Iki. Lihatlah ini lanangnya jaga sing ndelik apa iki. Wes karo ana di kamera ketok Lah, menos-menos. Yo kan urung ngerti anu before after. Engko ben anu apa bojomu engko ben amit-amit bojoku ya ampun. Nah, iya. Lah wis pantes. Kayak wong golek manuk Wes ya. ayo sarapan. Wes ben kono, Mak. Ayo Mak sarapan, Mak. Wes melok perane Solo. Ayo to nek melok. Sarapan aja omong ae meneng. Le, kuwi telo Mas, cetekno Mas lampune Mas. Iya. Nah, ben Mas. Piring kok ning sawah. Piring ngono iki. Kok ning sawah. Gak pengin piring ngono pra. Gak anu. Aku duwe akeh anyar-anyar, Sing Pak. ngene iki to. Iya, Pak. Usah. Ben mangan kene. Nek gak nostalgia. Heeh. Biyen ngene Ojo senti. Man sing oke. Kowe ning ndi? Oh, Loh. sudah. Wis digodhengi aja. Enggak, wis kok dipengin tak dukne Dik. Wis tondang. Atas. Atas. Nugraha tenda. Wis Uga iki cah ndi ta iki? Cah gormu galek. Iki ponakku. Oh, ya cah galek, galek. Oh, Kalimantan to. Ora. Seruan Canggale. tak ngerti mas Dek. Nah iki calon CEO Nugraha Tenda Dekorasi. CEO. Kesunat iki? Iya, Nanggap sunat iki. niken sini. Heeh. Cedok mana Mbak Rong kenal Mbak Manu lho ya. Rong kenal tante Om ya. Penyeluk sama tante apa siapa iki? Omae. Loh, Sembrono. Oh, sing ngarai Pak iki. Kowe gak diparingi api-api, penyeluk sapa? Sing mari bapak ono. Lah, ya Bapak. Tante. Heeh. Bapak ini ngomongin nyeluk tante. Kita mau kemana Le? Ke rumah tante Manuhara. Lu kok malah Om? Udah mangan. Om itu Jainul. Jangan iki lho Le. Anu pandangan. Seneng rica-rica deh. Gimana?